ngapa dulur lanang. Mas Percil, Mas Yuda diaturi munggah panggung. Ya Mas, kaya ngapa iringane Mas? Mas Percil. Ngapa to kuwi? Kowe njikok bonangmu gareng rene. Kowe iki lek karo bonang malah apik. Wah, piye maksude? Ya alang sitok angel atur-aturane iki. Kancane nembak penak-penak wis dindek. Ora aku seneng lek kowe karo bonang gawanmu sing bonangmu apik. Oke lho, sing kowe nggawa bonang mlaku mubang idro es. Oh tak bacok cengelmu tenan. Sing apik. Nah, ya. Nah, malah pantes lho we. Madhep rono ta? Malah kaya tong samcong. Lah Dik. Amit apa. Nah, ngene, Mas Yuda sing nembang Percil bonang ning kono. Nggih, saged Tak tapuk lambemu tenan lho. Lah piye ketok mentul iki kudu nuthuk ya aku. Wah, anggere nek ketok mentul kudu nuthuk.
Mentul tutuk, Iya. mentul tutuk ora pas ya bosok kuwi. Ora kok yo padha karo kowe ngerti barang pentul kudu nuthuk to. Nggih. Cocok. Aja omonge kowe. Kancane Nah, linggo sing apik. Nggih, sing apik. Ditesek. Hah? Tesek muni apa ora? Muni lho, Pak. Lho, Pak. Muni, Pak. Ting dulu ting. Yo diawiti meneh kaya ngapa? Tekan ndi? Kok kalangan. Pak, Apa? aku kon piye iki? Ya kowe sing mbonangi kuwi. Lho, lah aku ora nyanyi. Ora. Suarane Yuda pedhot no iki kok. Loh, yo Oh, ben. suaramu elek. Ya sekali kok waktu iso. ngangkat yuda kowe cukup benang. Suaramu Ngono. apa apik mangsane. Ora nek suaraku yo suaramu. Lho kok ya klambimu kok ya padha lho karo aku lho. Mboten ayo sak grup lho. Mboten kono. Iya. Mboten kono sapa-sapa dhewe sak grup. Blangkone copot. Lho, Dik. Dik. Aku cete ijo lho, Pak. Aja Wis kok manut ra masalah lho. Iki asli to, ya ampun tak kira palsu. Iki asli goblok kowe. Kaya palsu. Ya lek lho putih tok sanene kae. Ya alang wis tuwek. Ayo musik. Yuk. Yo. Siji mung rika nang ati iso selawase separuh raka iki hei ya ramung kanggo rika siji mung rika mengabdi sun selawase hey separuh raga iki hoi ya ramung kanggo rika. Jangkrik tenan kowe iki. Kowe penyanyi sok kancane pancali koclok kowe. Lah kuwi penyanyi polahku akeh salahe manggon ning kono. Ora omong lho kowe iki. Ngono delok to kan. Dibalekne. Nah, kono. Golek sing aman. Ngene iki jane aku ya golek-golek ke awakmu lho. Golek-golek awakmu. Musuh lek wis tuwek mau ndak payu lek mundagel ki nggawa kuwi turut emper tuku lek oleh dhuwit. Seneng lah kancane ngamen. Lho, ya tegese lek ya golek ekonomi to. Ekonomi. Bebas ngono kuwi. Terakhir tok, repe pas ngen terakhir. Hoi! Ya, terakhir. Siji ne mung nang ati isun selawase hey separuh raga iki ya ramung kanggo rika. Dek, Nyapa? kowe sing ngene kowe jajal. Nyapa ta? Kowe sing ngene, kowe sing ngene. Walah. Kowe sing ngono. Ora iso lho iki Lah dadi gejokmu tenanan lho, jangkrik. Ora iso masalah. Ora iso kowe yo. Kene kok nabuh gentian Mas Pertil Iya, kanjeng no. ngono. Meneng kono, meneng. Tak pasne sirahe. Sebenarnya, Pak. Urung. Bengoke pas lho. Ya ya. Pendaki dentak dentuk tulu tum delong lihat ke. Menang nih kono lho, Pak. Ndak ya pas pipi lah, ndak. Oke. Siji nemong riko nang ati iso selawase separo roko iki ya romong kanggo riko. Oh, awakmu maju to lho.
tau melok silat kok. Lah aku ora roh, Pak. Belajar silat iki ning aku. Bisa. Saged no. Ayo mbok coba jajal belajar silat. Umpama kowe arep njotos aku. Kowe njotos sing ndi? Tengen. Tak tangkis tangan tengen. Sret. Njotos ndi? Iwa, Pak. Tangkis tangan tengen. Sret. Iki mungkin gak mungkin kena. Tak jotos dhuwur, Pak. Tangkis mendek. Sret. Tak circle. Sret aku mumbul. Sret. Tanteni. Aku gak mudun. Cah kucluk iki jane. Tantem watu. Tak tangkis nganggo payung. Enek to, Pak. Ha nyilih Gatut Kaca to. Tak apa ki tak kei banyu tak sewemprot. Aku gawe jas hujan. Nyilih sapa? Nyilih Batman. Wah, deh. Angel omongan Iso iki. ae. Iya. Jotos ndi? Jotos tengen. Angkis kiwa jret. Jotos kiwa. Tangkis tengen jret. Oh iya iso aku berarti. Gendang. Ayo kene. Kowe nangkis tangan ndi? Tangan tengen. Set, jotos tengen jret. Perasaanmu nek sing nangkis, Pak ya. Piye to, Pak? Maksudku Kowe nangkis dhisik. nangkis kiwa. Jret, antem tengen jret. Aku ngantem tengen. Tangkis kiwa jret. Jret. Aku ngantem kiwa. Tangkis tengen jret. Terus laku piye, Mang? Kowe nangkis ndi? Aku tengen. Antem kiwa jret. Oh iya jan dhisik nangkise kok. Ya angkrek Ayo mulane wong aja goblok-goblok. Tutne angel kowe iki rumangsaku. Ya alhamdulillah Bucange saged sowan wonten ing Desa Kalangan menghibur sedaya para warga desa masyarakat Kalangan kabeh, Dik. Iya ya, Pak. Apa? Kuwi lho, sing tulisane sing di oh mebel asri. Ngono. Sing duwe oh kuwi lho tulisane. Napa? Ayem tentrem mulya lan tinata ditata kalian Bapa Sahri Mulya Bapak Maryoto Birawa. Amin. Tenan. Engko ditata. Ibarate Dik kaya wong numpak bis. Iya, Pak. Ki nek sopire wis prigel, kondektore wis hebat, kernete wis terlatih. Iya, Ki Pak. penumpang mesti aman. Contohnya. Ora mungkin penumpang canggung. Iya. Mergane sopire wis terlatih. Sopire wis penak tenan. Jajal nek sopire diganti, urung ngerti medan, urung ngerti lalu lintas, Urung karuan. penumpange bingung. Urung karuan apik. Lah wis roh sopir kuwi ya aja digonta-ganti sopir. Ya supire tetep kuwi ae. Ngono lho. Dadi paribasan sementing ngene nih to Pak lawe dhewe iki. Apa to iki? Apa to iki? Ayo mesti ngono iki. Gak seneng aku ngono Ora kuwi. ngono. Aku ki ngene iki aku mesti disalami lho Apa? Pak. Salami yo Apa? nganggo ngene lho. Apa? Apa sing Lah mbok arep? Pak Sari lah ape nyalami mesti kan tangannya mesti ngene sik. Oh Mas Percil lah, iki mesti ngene sik. Lho. Mangsamu kok iso. Oleh kok. Jenengan pun dangu Pak to mriki wau. Ya wis suwe to ya. Acarane napa niki? Acarane bersih desa. Bersih desa. Lah kok ngerti sampean? Loh, ya ngerti wong kanca lurah kok ya. Duh, sampean lurah, Pak. Dian kulmu lek ning kene iki dudu lurah ning kene dalang. Nuwun sewu. Ah. Profesi itu jangan sampai ganda. Kalau saya umpama ditekoki kowe nyambut gawemu apa? Dagelan. Percil kowe apa, Cil? Dagelan. Umpama sampean tak tekoki, sampean milih lurah apa milih dadi dalang? Milih loro-lorone. Lah, ora sportif berarti sampean. Ora duwe atek-atek Sampean berarti. kudu diatek-atek salah sitok, Bos. Umpama aku mbok dalang pilih apa ke. lurah. Ora milih aku. Kudu kerentek saking kerentek hati sampean. Urip dhewe kon milih ning kancane lho. Lek bengi pilih dalang, lek awan pilih lurah. Ora anu berarti. Plin-plan berarti sampean. Lin-plan sampean, gak duwe atek-atek. Sakarepe lek ngarani kono. Ayo, sampean milih apa saiki? Milih Dalang apa apa? lurah? Dalang Milih apa lurah. Lurah. Lah nyapa kok dalang barang? Biayaan kok kene lho nyapo. Ayo. Golek tambahan ekonomi. Lah, ya ora iso, sampean pilih dalang. Sampean pilih dalang. Umpama aku milih dalang, Lho, Lah. Berarti sesuk leren dadi lurah. ora usah dadi lurah berarti. Nggih. ora penak kabeh lho iki. Lah iya, sampean kowe sitok ae bos sampean iki. Dalang kuwi apa kuwi profesi sampingan, lah lurah pekerjaan utama Aku kanggo menyambung ekonomi. Kula niku jane meri kalih jenengan, Bos. Ngopo? Carane dadi lurah niku pripun? Woh, rekoso. Lek awakmu pengen dadi lurah ki enek syarate mung siji. Apa enek, Pak? Dadi lurah iku syaraté. Oh, ana syarate. Syaraté napa? Aku duwe pusaka sing luwih ampuh. Napa jenenge, Pak? Iki tak gawake tekan omah. Anggere kowe engko kuat ngangge iki. Pusaka ampuh apa wong pusakane Pak Mintoe ditamak ning nggo Bu Mintoe wis mleta-mleto ae. Apa enek pusaka buntele kresek Indomaret lho apa Aja enek? ngrembug lek pusaka ku apa sebabe tampake ibuke kok mleta-mleto. Lah napa? Sangkik suwine. Oh, suwine ra tinggi lho Pak, lumuten dadine. Pripun, Bos? Ya coba ditampake liyane ngono. Wih, iya. Iya ancen ya modele anyar kok. Wah, men Iki lho gaman sing paling ampuh lek magang lurah. Napa niku? Nah,
Angger kuat nganggo iki, mengko mesti iso dadi lurah. Mosok pusaka ampuh diadahi kresek lho. Lho, aja nyawang buntele ning nyawang barange iki. Lah kuwi Toprak Agustusan wae. Lho, kowe mesti nyepelekke dhisik. Ning sing penting dayane. Nek miturut cerita sing tak tampa, Piye, Pak? Kuluk iki saka asli saka Sinuwun Kertarajasa Jayawardana. Lah kuwi lho. Sing pendiri Majapahit. Apa iya to, Pak? Majapahit Pendiri Majapahit pertama. Kertarajasa Jayawardana. Apa iya, Pak? Dumadine Nusantara utawa dumadine Indonesia iki kawiwitan saka Majapahit sing dipimpin Kertarajasa Jayawardana. Lah iki Kuluk tinggalane. Iki. Sapa sing kuat gawe Kuluk kuwi? Aja kolok to. Napa? Pusaka. Kuluk. Heeh. Pusaka kuwi to, Pak? Pusaka. Pusaka mesti Iso dadi lurah. Kasembatan sing dadi sediane. Kula daftar. Daftar, Bos. Tak ngene deng tegen joget. Lah ning aku tak tekon. Nggih. Kowe pengen dadi lurah apa pengen dadi dagelan? Aduh diwalik, Pak, ketoke Pak omong awake dhewe, Pak. Aduh diwalik, Pak. Pengen dadi dagelan tapi pengen dadi lurah ning ekonomine teko dagelan. Oh, ora iso kuwi jenenge plin-plan dadi adek-adek. Kula pengen dadi lurah, mun nek wis dadi lurah, bengkok tak lebokne terus kula dadi dagelan. Ora iso, kudu milih siji. Dagelan, lurah. Ora kena plin-plan, kudu duweni adek-adek, sportif. Pak, piye ya? Adek diwalik to takonane awake dhewe, Pak. Do. Marahi kowe kok Lah Pak mau takoni ngono. Wis ngene, Pak, pengen jajal Ora kena, iki ra kena barang kanggo jajal-jajalan. Wis lurah. Laren nek dadi dagelan. Tak aja, Pak. Ora apa-apa Dik oleren sewengi kok. Iya, gak apa-apa. Ya, jajal. Kula Sing daftar. kuat sing ndi? Syarat-syaratnya napa ijazah napa mboten? Wis ora perlu pokoke gawe iki dadi. Ya aku daftar nek ngono. Tenan Pak, kuat to Pak, aman Pak. Ya tetep kuat to Dik wong aku kok iso. Ayo Rambutnya coba. koyo senar to Pak. Pinggire. Eleh. Cah gaul padakne. Pak. Anu gawe munggang ya. Munggang ya. Iya. Di munggangne ben ketok sakral. Munggang Pak De. Monggo munggang. Pak De munggang. Tung. Ngong. Wong iki kudu ngerti tata sila. Iya Pak. Trap sila unggah-ungguh Iya, apa Pak. wae iki kudu. Kuat tenan ora to Pak? Paling tidak mlaku ndodok. Nah, kudu lampah dodok. Lurah yo ngono kuwi to. Lha bapakne Pak ada mbok tungi ngonoan Pak. Oh mbok kae mik. Kuat Pak. Goblok. Walik lho nyuk. Walik goblok. Walik. Wah. Hebat. Pantes dadi lurah. Urung karuan. Lah kuat lho, Bos. Hop. Kuat ngoten kok. Ya urung durung karuan. Lurah. Para wargaku ana ing desa Kalangan. Ya aku iki sejatine lurah anyar. Lah, kuat lho, Bos. Sik to, sik. Napa? Terus Warga desa kami tuwa Bayan Mudin Carik sak perangkate kabeh sok dina Senin khusus rondo-rondo sing enom klumpukno ning bali desa. Kuat lho. Lurah bijaksana kita iki. Iya, heeh. Rondo-rondo sing tuwek bawa ning lapangan klumpukne terus dibong. Iya iki lurah kocrok kuwi iki. Ayo kuwi tandane Mas Percil. Sebagai lurah bijaksana, aku sebagai lurah Kalangan. Iya. Beras sing maune sekilo 10.000, aku dadi lurah tak done dadi 1.500 sekilo. Lurah iso. Wah, gendeng lurah iki. Gula sing maune sekilo 8.000, Iya, Pak. aku dadi lurah tak dokne dadi 2.000. Gendeng tenan kok, Dik, koyo ngono lho murahe. Terus. Penak wae rega kene rumah aku. Bayem sauntil pira? 1000, Pak. 1.000 aku dadi lurah tak undakne dadi 20.000. Lha ke opo? Nggo nambeli beras karo gula. Koyo ngene to, Pak. Dik koyo ngene to. Iki
iki piye? Kaya ngene kaya sik kuat lho omongane. Mula kang saka kuwi kabeh para warga sing ana ing aja nganti Supaya lir. Aduh, Pak. Ayo ndang dicopot Mas Percil kuwi ndak kuat kuwi. Napa nggih? Dicopot, dicopot. Copoten kuluke. ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa, jongkok jagal. Ora apa-apa. Aku ijik kuat. Yo ora kuat lho. Nah, Dek, iso koyo ngono. Nek kejadian apa? Piye-piye? diombeni. Rasane piye? Sak kelebatan iki kaya aku kaya dilangkai sapa ngono. Yutin paling. Mbuh wonge anu ireng gedhi. Oh ya ora. sing ketok apane? Ketok sak celiraman kaya pemandangan apa? Ya kuwi berarti. Abot ta, Pak? Abot, Dik. Lah mosok. Nah, genti coba. Ayo. Tenan, Pak? Kuwi tandane yen to Mas Yuda ora kuat Kowe iso nganggo Ki abot lho, ning Dik. lurah. Abot lho, Dik. Omong-omongane kudu hati-hati. Iya. Nyapa? Iki mlaku ndodok iso ora rek nyolong pitik. Disembah awakmu, Pak. Ya. Ayo. Pengen telu. Alah. Omong urung kok usah. Ora kuat we, reget hatimu reget we. Kuat, Pak. Kuat, Pak iki. Tak kuat-kuatne, Pak. Kuat ora ngaliyo. Medeni lho, kuat apa ora nek ora kuat selehne ngono lho. Ndang dicopot nek ora kuat le. Assalamualaikum warahmatullahi Lho iya ta. Ayo tak goceki. Kuat Pak aku wis pokoke kuat kudu kuat aku. Dadi lurah. Anyar. Kalangan yo aku iki. Ayo ditindane. Njiki diterusne. Aja nganti dibuyarne. Mendem marak kuntul terus. Aja nganti pedat. Bendang bongko uripmu. Dadi Pak kuat aku. Ya tak goceki ora masalah. Kuat Pak, kula. Iya. Wis cepoten. Ora masalah. Ora masalah ngeten lho Pak Minto. Apa aja. Mulane to aja nyepelekke barang. Enek kejadian apa? Wah, dhuwure semrut kowe. Abot bae pun dagel mawon kula. Dagel mawon kula. Ah mulane kuwi. Lah sampean apa kuat? Lah aku kuat. Jajal. Lah, ya aja ning kene. Biyen wis tau tak angge iki sedina sewengi kuat iki. Ora roh ya. Besok elak roh sisi awake dhewe. Dalang umpuk jajal aja to, Pak. Dong. Ora usah aku rasa jajal iki ndak malah ngono repot ngono. Nggih. Dadi awake dhewe iki wis kata. Wis ora kuluke kaya balekne bareng lho Pak rumah saku, Pak. Nggih, Wah. mboten piye kula sampun Kuwi mergo saka dayane kuluk, Dik. ora dayane kula. Mulane apa wae iki tergantung niate. Niate Arep dadi apa wae iki diwiwiti saka niat. Dalile piye, Dik? innamal a'malu binniyat. Cocok. Lho. Alhamdulillah Mas Yudo. catetanku mbok waca. Kok ya iso lho. Iso catetane dikai iki kok. Yo. Iya. Iki sing nyuwara Mbak Pipit.